ngandang sakit nang mari sing diutang nang lunas. Nggih, ayam tentrem kali keluarga sedaya. Nggih, luar biasa son audione Mas Napa Pentol sering diundang dengan ke desa. Muga sampeyan wayang-wayangan ya iso milih alate malih ngoten. Nggih. Milih iki ora bayar. Nggih. Mbok menawi ngaten mawon ingkang perlu disampaikan nggih monggo dijogo aprisaene acarane lancar. Nggih sedaya saged barokahi dumateng masyarakat Monco sedaya ngaten nggih. Nggih atur kata taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih iki request ayang-ayang Mbak nggih. Nggih alhamdulillah. Sugeng awakarya. No. Di season yang kedua lagu ini pun mungkin diaturke sandaringipun dipun aturke tak sukani bersama. Enek iki balaria iki bolo ku bala wis bolo sedulur Ria ku seneng nyapa kok ning kene iki enek dono enek rokriok dono Margajaya dono ki weweh. Dulur-dulur anggonipun uwul-uwulan rembukan akhire weweh Margajaya marga kuwi dalan jaya kuwi ya jaya no. Berarti dono kuwi weweh marga kuwi dalan jaya kuwi ya jaya. Akhirnya ya kamulyanipun ya jaya kuwi ku mau. Makane nek kene kan ning Riya apa to tegese Riya? Riya kuwi iki kanggo Sinoman Moncol Raya. Riya kuwi tegese rukun. Rukun. Ere ya. Ini elok. Elok. Ono. Rukun elok. Ono ki gunane nah. Dadi pun ayo guyub rukun. Dadine rukun elok ono gunane. Ono gunane. Makanya nek iki ya kemana aneh filosofi apa yang disampaikan dari Kutu Sinoman itu tujuannya kompak selalu. Kok mikirnya apa kok ning kono nek dasire. Lah iya bukan aja terus iki barongan ae ora iso kabeh iki pokoke manunggal dadi siji kanggo manunggal. Ternyata ada artinya. Ada artinya nggih. Ngoten tepuk tangan kanggo Sinoman Moncol Raya. Alhamdulillah nggih. Saking rukune iso nekane saking Balaria musik campursari ya. Alhamdulillah. Terkena apa mangga jebokan suasana yang barikan dalam punika. Kalau dia
teman-teman yang saya sudah. Pelangan tayo kalian pun seserang ini berbahagia campur.